Rizky tepak ki ketel ki wes gasak kene wes Rizky alhamdulillah nemu ketel dijual mas jelas sip wong cilik ngene iki terima ing pandum tak jalan ngene iki gak masalah ngarit pitak iki wong cilik iki manut ing pandum manut dewane negara wa dewa wis gak apa-apa bensin mbok undakne sembako mbok undakne penting aku wis tetep ngarit golekne pakan sapi bensin mbok undakne gak apa-apa panggah tak tuku wa dewa senajan uripku ki ning tanah Jawa wis gak apa-apa beras sembako barang wa dewa undakno tetep tak tuku penting tak ngakoni apa enake ngene iki penting barokah wah alhamdulillah kita juga kok leh ketoke ben lah kaya ngene ketele baik nggo tak goleki ben nang kene weh. Nek apa Cil, aku ngarit Cil, lu golekne pakan sapi Cil. Larane iki mulih lho. Banget. Kan piye ta Cil, iki sing digolekne regane ya jutaan pas. Apa? Dawa iki piye kan? Tapi kena penyakit kok. Oh, lek sapine wong kuwi kurang kopen kok. Sapiku ya panggah kopen panggah sehat. Nah, kilo bet. Kilo. Oh alah, wis ngene Cil. Tak apa-apa gonen. Aku ki bukane nesakne awakmu ya. Aku nesakne sapimu. Wis gak apa gowonen. Kuwi ya makruke sing gawe urip wis gak apa gowonen, tapi yo tak kemae. Jaluk sapi rowe jaluk akeh modelmu. Sapa? Tak oraimu. Arek renggosan yo ngene, suket lo angel golekane. Beh. Jaluk sak iki ora lumrahe wong jaluk. Alah. Iki lan dua mati. Iki lho ya, Cil. Ora nesakne sapimu aku yo ragumu wae, Cil. Tahu iki lho gede. Lho akeh lho. Iki gone iki dhewe, coba dipicet nang kene. Karo tak pikirne. Ya. Di to. Aja sak ngawur. Ya mene lagi tangi. Biasa nek kopi. Sawopi ya. Adikku wis bali lunga. Jadi yo kangen aku. Tangi turut gawen kopi, kangen cerewete. Paling yang milih aku paling isoro paling. Bodek. Karena awakmu ngono penak wis ra apa. Sawopi tenan kene adikku. Iya ini. Paling ya soro melaku paling ya rapopo lah sedih rapopo segini kopi nganyi ego ninggal masih jadi aku wis sampean baturi lho aku wis saweneng dhek aku soalnya aku wis ra sepian isuk gawe kopi doro mbok pakani dagangan motor mbok lapeni aku yo malah rada ringan jadi kan malah dhewe aku ini tapi kudu semangat ki semangat gak apa semangat ora kok dhisik wis ini ya Loh, bagaimana? Dewi ini? Jadi dia mulai jajal tak parah nih. Piye? Tak delok kok dodoan kok empane lemes kene semangate belas sampean. Adikku wis balik, Cel. Aku mulai dhewean iki nih. Balik? Heeh. Ical lunga. Ical wis balik lunga. Makane kuwi aku dhewean.
Apa to kok? Mbak kok balik iki? Ora ngerti aku ya keuangan jane. Cek pilihane pengen balik rono ya mungkin ning kono luwih penak to, Cel. Aku ning kene ya soro. Jadi aku kangen tangi turut gawean kopi. Wis ngiwang-iwang apa ki ngelapi motor makani doro. Tapi cek maksa pengen balik piye meh. Kan malah dhewe to ngene iki aku, Cel. Ya, makanya tak sawang kok. Pane Wedi lemes ya laut jane. Jane aku ya sewayang karo adikku tapi yo pilihane dhewe ning kono wis piye ya. Lah iya terus piye lho? Sabar, Mbah. Jamane lagi tangi aku yo. Dewe apa ndi wae? Aku ki masih mupeng lho, ya patok sampean nak delok kon tutuan kok. Kok kayak biasane, Mbak. Lemes aku. Ayu. Bingung ini kan malah ngene Cel aku malah kaya arep apa ki nglakokne dagangan motor, sedagangan sembarang bingung aku. Sopo sing ngewangi aku. Wis ngene. Kayak ngene kok piye? Wangi piye? Wangi mayokne motormu to dagangan. Lah terus hitungane piye iku aku? Alah, mbak aku gampang. Tenan weh. Yo. Masuk iki. Ngene Cel, nek nek niatan gak apa-apa. Yo tak wangi. Kowe iki gedenganane iki golek motor kae. Sik. Jajal lek engko nek iso mayone ra apa-apa. Ya aku tak ridune wae iki tak lekorane. Yo lah di tembusane ku. Intine ngene Cel. Pokoknya tugasmu ya golek dagangan. Mau nek iso dipayokne. Lah mbuh caramu piye nek mayone piye gak ero aku. Yo. Wis. Sing tenanan tapi wewe engko ora tenanan awakmu. Kowe percaya sampe aku ya. Nah. Sakno aku. Kok kene kopi-kopi kok. Ini jere-jere nek rokok tok lho nyo. Rokok dhisik ente ra apa-apa wis semes aku. Lha piye sing biasane sing gawene yo adikku. Saiki adikku yo wis bali lunga. Jadi keuangan lah adikku. Tapi jirine kaya yo ning kene wis kerasan kok. Bocah wong ning kene paling soro wong yo aku yo wong cilik yo ora apa-apa enek ngene iki tok aku. Yo sing sabar. Emang kurang putok pacik-pacik belas awakmu. Ku nggih, Mbah. Goblas. Ku. Makanya soalnya kayak pas budal ngarit iki pengen golek motor, tapi ngenyang ngeprek. Aku yo ora sudi aku ngenyang ngeprek kayaknya nggawa kolan nggawa duit ora nggawa kawul le. Raine waking kok ngenyang ora setengah. Iku kan wae nggo dipayone motor sitoke. Kan budget orang setengah engko motor sing sitoke sing rada elek kan murane sing prima kae motor original aja. Orang setengah Cel. Orang setengah. Terus setengah itu opo lah. Lah iki banget tenan. Asu cawe wong sapine akeh kaya eman ngedol. Ra payu. Carane kowe kudu iso mlituki piye ampre sapine didol. Piye? Ngene lho, Mbah ya. Kan gampang. Cuma sapi ini kuru-kuru sing gelem nuki sapa? Kuru-kuru. Alah. Lah wong cawe ra kopen betul. Cawe nong-nong. Open ora gotrok blas sih. Soale pas budal gitu ya, pas budal kan niate tuku tenan, tapi ngenyang ngeprek. Aku ora entuk apa-apa nah aku. Ayo tak lek dulu. Ayo wang sampean. Oh iya, ambre iki iso tuku ngono ya. Ya, gampang wi. Lah ya, kene kuwi. Ijo, daganganmu gitu soalnya. Sing arep anu ndi? Bisa jemu jero lho, jemu. Jero. Iya. Nah, iki lho, Cel. Oh, kita, Mbak. Nah, iki ra wis setengah ra apa-apa. Kan kan niate digawe di sawah to. Nah, nek nek apa ki? Ki kok dipayang ngene wae, King. Mbok piye caramu carane dirono kok? Ambre iki gelem tukuke. Siap, wis gampang tak aturi kok. Jane sapene wae ki bro, sapene wae ki bro. Sapine wae ki kuwi mek sitok sing gedhe. Karo kuru. Kuru-kuru. Lha wedang krek-krek wae ki ngokopen. Ngono engkrese kayak aku ngarit iki gawe ngelomone sapi ngono. Apa? Ya. Ra 12. Sapine wis lah. Gak mentolo Mbah wene ngerti asline. Lah yo Cel, ngono nek iki ra kan budget ra setengah to. Ra setengah iso yo siki ae kene cae ngono. Yo. Bukan teh niate kan sing ngarit to ya cae kan. Buje kan niate gawe ngarit. Dadi yo siki ae. Pas Mbah iki. Ki motor sawah. Aku seneng delek semeng mbok wang ngene. Tak aduske aku ya. Wis. Terus langsung ngatak. Siap. Oke. Oke. Ayo, bagi. Siap. Ya, tujuh pelajar ya. Ya, siap, Mas. Bentar. Harus naruh lagi kalau dia dua kayak.
Ada raimu. Ini gue duit tuh gini-gini orang motor gitu. Yo, omahku. Weget kaya ngene iki. Nyapu iki. Entok resik. Yo bener ini. Ngene iki urip dhewe kene apa-apa iki. Masak sendiri, cuci baju pun sendiri. Nasib. Ngene iki lho susahe wong rong rabi iki. Resik dhewe. Lek gak tak resiki terus sapa nek sing resiki? Wong urip dhewe ya urip dhewe. Kaya mungkin pegalanku, pekaranganku reget kaya ngene iki sing nyaponi tangga. Ini nasib. Ngene nasibane. Weh, ini pekaranganku kok sampah munduk sak kaya ngene to. Iki kelakuane sapa iki? Saelingku ki aku ya resikan. Nek reget iki ya tak saponi. Tapi iki mang kok akeh sampah manduk ning kene iki lho. Wes. Jare tak sapon anak blunjuk ngene. Tak sakne aku juga. Jopo wis bener gua sampah nggonane pekarangane wong niki. Ngene iki wis urip dhewe genek sapa-sapa. Wah, sik. Get wong. Apa nyopo yang gremeng dhewe? Tak jantungku modok. Kayak piye? Kamu ning kono aku ket kono mung krungu awakmu sambat apa yang mbok sambatne? Masih tak sambakne sing tak omongne kowe wingi ki lho. Oh, pengenane ki lho. Nah, Mondang ngono ae wis sambate. tapi ya banyak sedikit aku duwe rasa sambat lah. Ini enak apa to wet kok sambat ya? Ora oleh sambat piye to, Dok? Kowe dhewe kan yo paham. Paham to. Uripku wis ngene iki. Sik-sik dhewe, ngombak lambi dhewe, masak yo dhewe, arepe makem yo gene sing dulang. Ini kok mbok sambat iki. Cangkruk kono iki. Pikiran sambat. Sik, Dok, sik ya. Aku tak nutukne. Lho karo saiki lho. Memisah ngono ya. Yo sampean Pokoke engko enek wis keluh kesamu ngomong dhewe. Siap. Yo sak iki lho. Halo ini Dok. Kono apa kene? Ya kenane ndi njero gak apa-apa, njaba ya gak apa-apa. Kene ae wis lungguh kene lungguh. Sing kene. Bisa lungguh kene. Iya, oke. Dok kene. Iki mau piye wi? Kon ndi? Aku. Aku tuh mlaku-mlaku wae kene. Terus Aku sik kono awakmu sambat mau krungu kok kono. awakmu krungu dadi aku sambat. Krungu kan ya. Napa mbok sambatne lho. Malah iki lho, Dok. Aku iki sambat terus terang iki posisiku ki uripku ya dhewe. Bojo ya ora duwe. Yo ora tau usaha golek wedoan kok. Lho lek usahane gak kurang, Dok. Cuma iki karo sing gawe urip iki kudu ditemokno judune karo aku. Dudumu lho wis mati. Sik ya ora
raimu judulku mati. Ya ono ya ini mumpung tok. Oh, saya iki wis B ya aku. Tenan. Nano, yo. Alah raimu ae dhewe. Alah, ya wes. Ndi lho numpak motor ya mau klimpeng-klimpeng kono rono Tapi apa yo roh kayak aku metu kidul apa metu tengahan nek tembusane. Enggak mungkin enggak percaya. Masa gak percaya dok iki. Weh, semangan wis mau uyar dhewe ra tau gonceng wedokan. Sopo sing percaya? gak roh marai wedok. Nang lupa aku juga pacar tahu tak goncengi bolak-balik. Iya dok, iya. Kamu ngerti adik bae Ica-Ica nih? Ya ngerti toh, bocah sing ayu ke toh? Di kenane? Bae balik ning Sulawesi ya. Ben kapok, ben nyonyor salah Lah iya, dia itu ayu ya. Aku lagi liwat pintu ibu betai. Mosok wae. Balah tenang iki. Alah. Bener gare pas bali urung patek lama-lama lah. Yo, Adik bae koyo opo iki. tapi aku wis tak dongane anu. Sekarang ki aku ben kapok bae ya. Kene betul ini. Nyor bae. Kalau kemelindi. Alah, Mbak super kemelintir dong. Dhewe yo watake. Tak ya tinggi ta itune lho. Pas lagi duwe adik ayu wae. Ra ngadu bilah gobayang. Biar tahu rasa. Gak segene ning omah to Ica. Ya kapok. Tenan wae. Kuwi balik rono ya. Kuwi mbae diomongi buka aku yo ora ngerti. Jane yo weman lho ya. Iya, Mas. Cawi mergo iki bocah iki totalitas yo. Bener. Kabeh penggawean iki gelem. Ayo. Nyapu yo gelem, gekne wedang yo gelem. Sembarang yo gelem. Eman terus terang eman aku. Tapi wis ben kapok bae di tinggal